Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Arvindo Centauri Nugraha dari kelas 10-4. Di sini saya akan membacakan geguritan. Sekolahku, panggonan anggonku golek ilmu. Sekolahku, diulang dening Bapak Ibu guru. Sekolahku, sinau maca buku ing panggon iki. Aku diajari supaya karo wong tuwaku kudu bekti. Ing panggon iki aku diajari marang kanca aja serai. Diparingi PR kanggo bladhe. Kanggo sangu urip ing tengah ing bebrayan, aku percaya senajan abot kudu dilakoni. Kabeh mau kanggo kepentingan pribadi, karpen ngesuk dadi wong kang ajem guna tumrap bangsa lan negeri. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.